mboten tumut senggak melih. Wonten pundi Pak Karmon, Mas? Oh, enten belik. Delik, Mas. Oh, delik. Nek keren enek belik. Nggih, Pak tumut senggak nggih, Pak. Kok mendel mawon to. Tutu aku ning kene kok yo. Iki mirip lho, Mas. Isih dulur yo. Dulur. Jenengan mbok lenggah tengah mriki. Jo ora iso lungguh. Gedhen, monggo. Mukyanto berkahe wiji ati ngomong tansah Mas manten. Amin. Amin. Semoga cepat babar. Lah pripun? Mone tambah. Nggih, tambah. Kantuk memongan Nggih. Ya kaya pitik ya kaya kucing. Mboten lho Pak Polo. Pak Polo. Pripun Mas Ati? Oh, mboten. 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 Monggo. Ten pundi? Mukyanto barekahe
matur sembah nuwun menika katur.
semono nalika biyen tresno aku ati saklawase pancen ra kelingan janji arep urip bebarengan bendina ya mung tak rasa apa pancen sliramu ra krasa apa sliramu ra gaten mung ra koso urip ana tengah susah dilakoni yen rejeki Gusti sing paringi Kalang-kalang dadi saksi muka sliramu ora bakal mlenjani wiwit donya nganti akhir Dewang bagus sing tak pikir-pikir Sangkria Kalong-kalong sing tak coba ngelingake jamane semono nalika biyen tresno aku nganti saklawase apa pancen ra kelingan janji arep urip bebarengan bendina ya mung tak rasa apa pancen sliramu ra krasa apa sliramu ra gaten mung ra koso urip ana tengah susah dilakoni yen rejeki Gusti sing paringi segereng
Alah, mesake aku nyawang ragane gareng. Kelang-kaleng dadi saksi muga sliramu ora bakal mlenjani wiwit donya nganti akhir dewang bagus saya tak pikir-pikir. Monggo Mas Bro, tarik. Zuksa, zuksa. Slololololo. Ayo, ayo, ayo yo. Ndoho kidul bergoyang, campur sari berdendang Mas Bro. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren neng cagak kebak tulisan tandha tresno tandha kasih sayang jenenge gubuk asmara biyen kae tak go andum tresno tanpa bantal tanpa kloso abot-abot ke taman asmara gubuk kae nyimpen wati wiwit mbiyen tumeka saiki gubuk kae kebak crita wiwit bengi nganti kakarino. Oke, Mas pindah sini Mas Bro. Mohon maaf dan roto gambare. Catatan sakjroning ati nora luntur saya merati aku kowe dadi garwa mergo leran neng gubuk asmara ose tarik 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 oh ah oh ah oh ah oh kidul bergoyang pokoknya Giri Marto berdendang campur sarinya Indonesia. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren neng cagak kebak tulisan tandha tresno tandha kasih sayang jenenge gubuk asmara biyen kae tak go andum tresno tanpa bantal tanpa kloso abot-abote ke taman asmara ayo yo aku kae nyimpen wati wiwit mbiyen tumeka saiki asik asik aku kae kebak crita
ada informasi satu putaran lagi Mas Tejo pindah ke dalam rumah sebelah. Siap. Ya. Oke. Drek langkung, Mbah. Nggih. Enggak. Monggo. Iki sendale sapa cah ngombro-ombro iki? Kowe iki ya ngopeni sandale wong. Nek digoleki sing duwe lho ki engko. Lah ya dhewekane nang kono. Lah wong liyane siji ki ning kono kok dieker-eker tekan kono. Tukang syuting biasane ki. Yo. Alon-alon. Monggo, sedaya mawon. Apa lho? Catatan sajroning ati nora luntur saya merati aku kowe dadi karawa mergo leren ning gubuk asmara musik Sinarengan pendopo Kang Tejo campur sarina Indonesia. Sakjose Mas Bro. Moksa video syuting Kaisar Sound System. Asik ya Mas Bambang. Sakjose. Ya liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak golek neng cagak gebak tulisan tondo tresno tondo kasih sayang saged jenenge Gubuk asmara Makasih udaku gubuk kae nyimpen wati wiwit mbien tumeka saiki gubuk kae kebak crita wiwit bengi nganti gagat rino catatan sajroning ati nora luntur saya merati aku kowe dadi karwa mergo leren ning gubuk asmara. Memanismu angu jiwa agawe ruji tenggale kang sinatya umpama munduta rukmi taratamtu sontu ruti umpama wong numpak perahu
niti kemah gunjing angin nyong ning pakuningan. Sayu pangapunten nggih Pak, ingkur gaduk-gaduk tuna lha dipeksa nggih matur sembah nuwun. Monggo wis manut siramu Sayu, monggo.
gimana ini? Gimana? Iya. Pun pirsa, buku sembok iki mau simrene to, karo bisiki. Aja rabi meneh. Lah ngapa kok ora oleh rabi, Mas? Aja rabi meneh, ngono maksudnya aja imbuh ngono ya. Cukup siji wae, siji ning kene, siji ning kono. Terus sijine ning kono ya, Pak ya. Oke, lanjut kesuwen niku. Bu, kondur Bu. Nggih, matur sembah nuwun atas-atas nggih Bu. Katuran pinarat teng Gunung Wijil nggih. Monggo lanjut. Aku wae ya. Ben ora kemrungsung ya. Ora bakal atiku keliwani. Rama kok apik nek ngene ya Mas ora nganggo kondo Ben nganggo selendang hari ini. Ayo kita. Mas pasti lakonku aduh aku monggo
Yanti menit terus satu nenek ragam Loro Brontong Delta Nada Krama ora nganggo apa sing cetha tidak pakai narak yang ngono kok ora nganggo lah yo ora nganggo kondo Mas Kahono terus mapan yang ngarep sinten Mas? Aku ngersake lagun kok neng mburi lah ya entuk gelungan wakai terus nunggu ning ngarepe mau saya dikesake nopo? Ayo jeneng Mbak Tanti tak tutup dulu ya iya Mas pasti lakonku aduh terus tresno sesi demen sampean iki ngopo to Mas aku tak gila malah luwih becik paten nono timbang pepisahan mrengkiakan selesya dari wangi samudana marang kula warga garwa
sajaib yayi sepuh sing lenggahno dalem ora lega yen ditinggal karo sliramu ora apa-apa ning ya ora apa-apa engko sowan meneh lolo Biasane iki yang nggawa tukang sayuk, Dek. Dereng iku Oh, mengke ngono wonten ora. piyambak. Oh ya mbok nek ngono. Heeh. Ayo Nduk diterusne. Jan-jane kowe
sableng kok di situ? Aku ki nek pas gak ngadeg ya ora ngadeg. Perlu ditekan? Nang kono. Lah wong sitok dikroyok wong papat ora ya peko. Jenengan berarti ndak ngatasi. Alah jelas ora to. Ora. Dereng jamu berarti? Ya kadang-kadang ki aku jamuku ya plikita. Oh, Plikita. Piye? Oh pil kita kok ya aku ki kaya wis tuwek ngarani ya kleru. Lah ya maka marang sableng lho jenengan iki kok yo. Ayo sarak. Wah bawene merah neng nih itu nanti bisa bercahaya sendiri ya. Iya toh. Warnane apa? Diterusne serak kelangan. Jan-jani